Gak sih mama, tapi ini mama. Entah. Tapi kan gue bering ini. Tapi kok uang kali? Jelas bingung gue. Dan cok, tangan ambune silet suwasu. Super. Halo, pecah ini. Halo. Pecah merget terang-terang sih, dari ada orang terang-terang. Sumjak. Iya, lo. Hah? Lo barangnya guys, sih lo barangnya lo. Halo, halo, halo. Arah digi. Arah mulai. Mulai kita kan, eh? Mulai kita ya, pecah. Kere, kere. Iya. Eh? Kalau apa mulai pecah? Aja ngaco ya. Aja ngaco le, motor diapali soalnya. Kalau yo iki lho, aji tenan kae, Bro. Bocah merga tenan-tenan iki bocah kerajing atok isi komet. Jare aji ngukur dalan. Anjing, ra ketok. Si oh, lha kono-kono nek ketek sepian ora. Apa tiba wong iki? Kenapa? Wong ngendari apa? Sak bocah lotres iki. Apa tiba bocah iki? Lotres. Jawa apa ora iki? Wis to tenang pripatku iki tajem. Nek trimo ngono, semut kawin ae aku roh kok. Pite mesti aku roh. Lah kira iya pite. Ngawur. Ngawur piye to, Jak? Ora ndek apa mung ngene tok lho. Ini sesuk tak kretek ning lho, Jak. Oh, kalau lek kanan pe cah iki. Dacok ning dino kita oleh. Wong pecene mata amro. Ora tak kira iki lho, kuning padha kuninge grobak kuwi. Siluman kok pile. Wong ilang dalane yang benggo no kok. Kira mek loro. Wis tok ora sing tenang kok. Kare lurus iki to. Mata-mata iki yo emang sekian, malah nek mripate lang iki lho. Yo buntuti saka kene, sasarane ning padangan kono. Kuwi jenenge kaya detektif Conan. Coba. Detektif Conan. Ngomong kamera. Nggih. Detektif Conan. Bener mer. Wis bener yo. Nek wong endi? Iki lho kiri, Cok. Cirine nyopet iki mau ajar. Lho, kalau le mripatem. Goblok. Lho, iki mobil. Nek menggo kok njeng dadak. Wah, aku lho roh. Iya toh? Oh iya toh? Ya Allah. Wis paten sik cap iki. Oke. Oke, guys. Kalau acil aja kirim malah. Acil pe kirim. Mana siap-siap apa kowe mau? Ini kok medun dek langsung mobil gak sama ndek. PTM mau? Siap. Mundur. Wes ayo mau gak kemo? Siap mau. Ya siap mau. Kita gitu. Kata ajak nora nomo. Kita gak kemo. Eh, coplok le. Apa nasi kaki le? Bungkus pura aja gitu. Selak konangan di kaki. Boleh terus coba peruncak macam. Tadi ni coba. Nanti saya jadi Ben. Ya sikai ke Melayu apa? Ya Allah Melayu nih. Ora ndek kaki yo. Iki ning dikawet dhewe. Wis to meneng e. Kene iki nggurin gak yo lele. Selak konangan aji. Ya Allah yo. Tiba grup yo bro. Gak yo lele. Kok ndek gak yo sih? Gak yo lele.
Cuman aku nyopir ae. Guys, tenan ae deh. Mulai ono lucu lho. Ora kesandung. Kiri apa kanan? Kiri, kiri. Sing langgar kucing. Kiri. Kanan iki, Le. Engko ra yo konangan, Le. Oh, motor iki kene kene. Yo wis ayo. Yo, ora ngomong. Soale sopo. Kene nek rek. Iya, kene lho. Kan kon emang renen dhewe liwate kono. Kok kene lewat kono? Ketone. Mobile kene kene lho delikno kono, Cing. Delikno, Le. Delikno sik delikno mobil sik, guys. Dikit terap ora. Apa lah? Sahabat temen kok karo ora. Karo ini dingin ra iku ta kene. Wis kono. Aku rene. Kowe kene lho, Mong. Piye? Yo, guys. Udan, lek kali. Matane. Uy, iki opo iki? Kulo lek. Kacik cok kalau lele, dah cok lagi ngomong lagi ni. Airono, airono, air kacik cok. Ya, tiga kacik. Wah, dia se. Oh, tiga kacik melayu, melayu koi. Anak bang loro blok kau melayu. Ya melayu, ayu tak ngomong kok cok. Eh, kalau kau. Oh, walah, yo yo. Kok suiman? Wei, kok gurian pon? Lah, aku nyoteng kok malah. Eh. Turut seng nih, turut seng. Ini gak jojo selak kayak ini. Malah model ini kayak nggak keluar untuk naik kok asini kok. Kiri li. Tapir, tapir. Si. Ada si si. Kalau lele, uang mergawi ke pemirsa ini. Ancen ini ganggu uang mergawi ya pramur. Ngamur. Tapi kini mergawe. Men, apa iku tak pateni, guys, datane. Jelas nek telepon kok. Aku biasa nil pesen ning Indomaret. Ben. COD misan para butrek nek. Kesik-kesik kali. Tega wis ngono kuwi. Dah sing mau tapi ini mau. Entar. Tapi kon gua bering ini. Tekok wong kok. Jelas bingung we. Dancuk iki, tangane ambune silet suwasu. Karat iki kuku silet le. Aku kayak ini. Ambune jajal aku. Iya, ora iki jajal yo. Iki ora. Tiba, tiba tak anggo ku lho, nemek cangkeme liji. Gitu. Lah, jane melihat. Lah, Mas Dimas. Lah, tak omongi. Opo? Alun-alun. Tak omongi yo. Kowe mau cara tuku jago malah penak. Ya apa? Siji gawe, loro gawe. Kuwi nek jago lho. Iya. Bur, ndekne jagon miber tarung karo kuwi. Kene entuk loro. Oh, beli satu gratis dua satu lho. Kok suwi menaci sa salat to bi, Dek? Aci tau salat pre? Tau le ndek biyen. Kowe Mbah Mairan. Oh, bisa kalau. Dile. Dile. Kuwi lho lek sing cedhak galon ya lho. Wah, kene kok. Pitik bongko pura diungkep kok ele. Aneh ya. Cekel mau mau. Gule iwo. Meneh. Meneh per petego. Gule imo. Meneh ayo cing meneh cing meneh. Apa? Apa ini cocok? Apa ini Ben? Teleponnya lucu. Men.
COD ini. Ojo kok ngene bro, kau lah ono. Yang ini perbuatan tidak baik. Aku ono dikongkon pemirsa. Kok aku toh? Kowe mo. Sapa? Kowe mo kan itu nemu iki mo. Niki asine ndek etok-etok mo. Terlaran lele. Terlaran tapi nyentai cuk. Mun nang diro kene wis edok-edok telepon. Mesti ngomong Mas iki nomor sampean kan duwe mesti ki Telegram blok. Mbok kira-kira nomor kecok ta. Aku enak nomor cok enek. Enggak admin iki ya ora. Dia keker-keker cok. Bah, lagi nelek porae le. Lele pitik era gelem mudun. Entar pitik cok. Pitik. Gimana ya? Mana? Ben pitik lumpuh. Kak ungkep lendik nih. Entar pitik. Anjing. Ayo parah nih, Mbak. Ayo parah. Parah nih. Parah sih. Cik, Mbak, apa? Duh, apa di posting kok dikirim? Dipotong. Potong, ngana malah, krune lah. Ini siapa sih yang jadi titik piring? Eh, kok kan masih mau? Cik? Kok cocok? Gendar. Apa kue lu? Oke, eh, siapa? Gendar lu. Kenapa dak? Kenapa? Siapa? Usah sama aku gulai aripun rapet kok. Mau tinggal aku kok. Ini pitik sapa ning kene? Mesti gue arifon mesti. Pitik sapa? Iki pesen mang ning kene. Lah sing pesen sapa? Jiraya. Mati Jiraya le. Lah jenenge Jiraya kok. Ya nek digoleki lah kok. Aku ngomong engko trom le. Lah kok iso lho malah. Mesti akal-akalan mbek arifon mesti. Aku ora roh, Ji. Aku iki ngonten nganu kok e. Bak delikan kok e. Iki mang pesen COD es krim mbek banyu. Tapi pesen es krimnya apa, Yunan? Aku yen ndak ro lele. Jenenge Jiraya. Aku iki ngonten bak delikan le. Mulai kok pasar induk mau lho. Aku nggowo HP. Klo map iki sesuai ning kene yo Nan. Jiraya. Yo paling mak mome apa-apa. Delok lho. Anda sudah sampai. Wis ning kene. Sing tuku sapa? Jiraya. Ora usah suke karo digitik no. Amat tak kok bapak ning kene wisan. Yo. Imame engko lho Nan. Sing ro. Imame le. Mbak Bia ini kini kok ini? Oh, kena gue. Ini kita jalan ini udah. Ini pilih. Orang-orang lagi, gue lihat koncanam kono. Duh, aku malah ngibar. Oh, ini gue. Ini kini nih. Duh, cabai gue, Ci. Aduh, bingung. Ini lo yang harus ini kini. Apa? Apa? Kena gue. Eh, yang kena bisa siapa? Kisi ya. Gue ya? Ya, gue jadi lah yang gue pergi. Murah ya. Aku pengen mulai, Le. Apa? Eh? Iya ora apa-apa panasen lah aku. Melayu-melayu kan mau. Matane lho jenenge Jiraya. Ancuk ging solem lho pagri. Jenenge mencret Jiraya. Kape klo ning kene yo. Eh, ora. Lah kita entuk pitik kok ndi lho? Sisi ude lho. Kok malah. Lah lagi parkir ning kono lho, Mang. Parkir ning kono kuwi. Ora apa wis tak terus terus ketero iki. Kancanmu kancanmu bali. Ayo kena kowe le. Yo. Ayo kowe. Bagian kena kowe. Wele. Dadi. Lah kok sampe aji. Gak ora kacik golek iki. Kan order. Golek Jiraya iki. Hah? Jiraya. Wah, kok dadi Naruto kowe ya? Lah iya, mau tak kongkon. Ora Sasuke pisan karo gitik aku. Wong ora kena telepon kok. Yo makmu me kok makmu imame le. Wes kok ngono mangan. Wingi ngirim pitik aja. Loh, ujung-ujung itu dodol pitik lho. Ora ora dileboni ning kene kok malah. Loh.
Ora diekar-ekar. Padahal tak kancil. Nelek iki. Lho. Lele kuwi diterani nyolong pitik lele ngene iki. Lho. Pitik manut yo, Nan. Manut iki. Saiki piye? Saiki entuk wage. Ora ora ning jero kene lho. Kok bar dilihat piring. Aku bar kirim ning kono lho, Mang. Untuk pitik wong colongan terus ning kono. Kono Maret. Ya kowe paling kowe nyolong. Ya lele. Yo lele. Ora ora ya. Ceperan iki ceperan. Kok malah. Ceperan. Wis ngerti. Mau nulut mbok cekel. Ceperan, Ci. Malah mangan aja, bolesu iki. Wis ayo lele. Eh. Bajari ya, Ci. Duh. Gini namanya keadaan nih, kok. Gini aja, Cok. Ah, itu lagi aku, dong. Lepi ya, jadi mah jenis kabuto, mau. Nomor aku tak patah nih, kok. Okay. Lu nomor liat nih, Lele, aku duit. Ayo, nomor aku tetep nih, kini. Ada. Nomor remeh. Aku tak ngopain kok, nomor remeh. Ini aku. Ceket loro. Lele, ini mau lo nyanyakan pitik, Rakado. Wih, gua kue, Ci. Ayo. Eh? Duh aku bergaya bukan gue pitik, Pak. Lagi lu mau ikut yang bergaya gue pitik, lho. Cik nganu aku. Apa? Cik ngirim ki. Lu untuk orang ditelai. Neng di. Neng baru. Oh, ini baru lah. Senorjo. Oh. Cik gue pitik, eh. Lu aku sumpah kedua. Iya, Pak, gue. Lu aku mau cik bergaya bukan gue pitik. Aduh, aku cencang nih, Indomaret Maret, kan, lho. Ngomong gue malah nganu nih, kocok gue nyolong pitik. Oh, jopo. Ya, lah. Wis lah, ayo digawa pitike. Ya gawa engko masak ngono lho. Lah iya, sayo nek ngono, Ci, sepurane yo. Melaku neh piye? Ora iku pemirsa iki dadi koyo prank kowe. Jarine kowe iki ngukur dalan. Kowe ngukur dalan mergawe lah. Ora ngono. Mergawe tenan. Mergawe tenan dari ngukur dalan. Iki pantes po ora omong ati kowe. Iki Sonorjo bar iki aku. Wah, yo waduk ono. Baru e jek 12 rono. Ngono iki karo nggo pancing rak yo. Ya ndek mau pite, engko tekan Sonorjo mbok buka kang ngurus bentu. Mergawe kon mbok pancing. Wis bayar ki piro ki? 52. Wis tak transfer ya. Transfer ae lho. Eh. Iki lho tak goleki. Kira tak goleki ya, map iki ning kene. Anda sudah sampai. Iki pancen tak gawe ning kene. Kan penak, iya para. Iki lho jira ya. Iki lho wonge. Ayo. Bayar lho. Iki lho sing ngongkon transfer iki lho. Iki oci barange. Iya, kok. Es krim kita bawa iklan maknya, ayo. Bisa, apa sih? Masih sih, ya. Kunci, ya. Bisa sering-sering ini, ya. Ngerepoti orang bergawe, Pak. Ada emosi, emosi. Untung kok. Nah, aku gimana pengen ngetar aku kono, ya? Eh. Kok ngaju kono? Oh. Iya, aku ya, Pak. Masih kira sangking. Ya, sih, kok benroh caranya pia, Pak Edi. Bidak mau apa, aku dilakukan kontennya, ya. Benroh caranya, Pak Edi. Soal ngelebok nopi. Padahal lagi ngetar sedih lakta, lho. Kok sama seroroh. Langsung rene. Tekok ki Mang. Tak bose. Gowo kuwe lah. Kat mau ra tau gondol pitik. Dipoto aji, Lek. Lebu DPO. Oke, Ci. Ora ketara raine kok ora apa-apa. Wis tak ketone kebelah DPO. Wis ya. Wis ayo. Ayo. Wis makasih ya. Wis ki. Hati-hati ya. Wis. Hai guys, kere lanjut kerja. Selesai sudah kita ngeprank aji hari ini, guys ya. Aslinya ki yo. Ganggu mergai perang ini mau gini. Eh? Ganggu aji mergai perang ya? Ganggu yang biasa. Ganggu yang biasa. Dia, dia fan-fan saja kok ya. Tapi aja keseringan. Aja keseringan kayak. Daripada aku kerekam CCTV, terus atasannya roh di perang ini tenan. Mergai tenan ke saji guys. Iki ki nek pitik iki jane kurang jo. Lha apa kudune? Di selira. Selira sing rego 150 po 250 lho. Ki iki. Ngeleker nih kenapa ulo anak ulo sancar guyunem kalau kau uang serten jadi ulo ya kayak kurungan mau yoni kau ya jadi api mau ulo paling mau mati dia yo anak ulo mati ini tapi sih kan gak apa bukan hewan sing mati nih yo paling sing mati nih kira ditelai itu dagangan nih yo pernah kan dia di PT guys gitu sih eh wes. Yo gini kita mau lanjut pulang lanjut. Iya lah. Mau bikin iklan nih guys. Haripon yo. Yo. Iya pen. Tapi iklan apa lagi? Yo wes gampang. Kita baterai. Oke. Okay. Jadi pelan guys.